tancep gas e. Lah yo ngono lho. Ketinggalan nih, wah wah wah, gasen lu ketinggalan kancamu. Nanjai ketok iki ngebus kebu ngebu ngebu ngebu
Wah, wow, sawit. Sawit, sawit. Ya Pak D, digas Pak D, dalane nanjak Pak D. Lo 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 miring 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 miring. Wah, muatane full, terlalu banyak tonase. Kebut, kebut. Oh, gaspol, gaspol. Weh, ponisi nyalip ponisi. Oke bro, hati-hati. Woi, sapi ini ketok bokongi.